Gas, gas, gas. La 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 la. Oh, ah, ya, alazai,
cinta dengan lataran seni. Memang untuk Anda. Yes. Oh ya. Ya Sing alo alo oh sing alo alo oh sing kalau ngai jadilah oh sing alo alo oh sing jadilah Cinde Laras. cinta dengan lataran seni. Oh ya. Gatot kaca gambar wayang api panjora iso papun. Ayo kaca padha sembahyang dinggo sangku ning alamatku. Cinde Laras. Memang untuk Anda. Yuk. Yes. Jembatan merah sungguh gagah terbakar kesunyian sepanjang hari yang melintasi silih berganti Mengenang susah hati patah ingat zaman berpisah kekasih pergi sehingga kini belum kembali. Biar jembatan merah adanya patah, aku pun bersumpah Akan ku nanti dia di sini bertemu lagi. biar jembatan merah adanya patah, aku pun bersumpah Akan ku nanti dia di sini bertemu lagi. Oi, oh ya. Ya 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 ya. Terus. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oi. Ya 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 ya. Iya. Yuk. Acat. Ayo yuk. Yuk. Kono Oi. sepakat Ya. raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Raisinga kasta pusaka ning pecut nyai
iya, được, ya. Alon-alon yuk. Iya. Iya, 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 iya. Alon yuk. Ya. Iya. Oi, ya. Oi, as. Iya. Woi, ayo. Iya, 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 iya. Oi, ya. Iya. Oh ya, oh ya, oh ya. Yo. Iya. Oh ya, iya. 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 Yo, Iya. yo, Oh
komplit iki. Wis komplit. Wis komplit. Mas Kunjung Girong. Wis teko iki sing siji. Sugeng siang Mbak Rizka. Sejak siang maksudnya lah karang kebanan ya kok kebanan. Ketekan bensin. Ngono kok ya ora ditukokne to iki mau iki. Rengane mono heeh ta. Wong saka Megua tekan kene isih ada. Heeh ta. Jebulno entek minyake Mas Wani. Sore malah ra ngematke nek bensin entek. Iya. Komplit iki. Komplit Mas. Wis komplit iki Ah, balik ya, pasukan langsung awal. bareng. Heeh, Mas Broto bareng nang kene iki. Ndi? Iki Mas Iki Mas Broto. Broto iki. Heeh. Mas Broto bareng nang kene. Nang kene. Adrek. Jajare, Ngandinge. jajare. Ngandinge. Jajare wis pokoke ning kene iki apa-apa ono. Nek sing kuwi duduk Suminten Eten, Mas. Sapa? Suminten Galak. Heeh, nggih. Monggo garapen apa, Mas? Derek mamon, derek. Bos boronge nek mburi gue guyu ya. Bos barangnya sedakap kae to. Kae nek mburi Ndi, ya. ndi, ndi. Oh, pripun Pak Win? Wah, Pripun, Pak? bar sedakap kok njuk ning mburi tangane ta, Jeng. Istirahat di tempat iki. Biasanya nek bar sedangkep ngono njuk lung biru apa. Biasane Kae ora opel kok. Ora Kan? awal. Oji. Oke. Monggo garapen apa, Mas Farid? Ora Iki ngene, biasa Wud. iki. Dia Mas Pur, Mas Kunjung pripun? Kan Ayo, wis ora Pak. ketemu son. Heeh, pripun? Ya dilek lagune apa ya, Cok? Jare suwe ra ketemu ta? Iya. Ayo. Ngerti nek son? Wis hafal kok ya. Apal kok. Ya. Tunggal guru ra kena tiru-tiru. Ah iya. Dia dhewe-dhewe ta. Lah iya. Iya. Ayo. Pengen nyanding son. Ayo. Buri kok gering iki sanding Andrek iki. Sing mburi kok ya rame temen to Mas. Andrek go Kunjung. sponsor. Hah? Go supporter barang. Gawa supporter? Heeh. Oh iya. Oke. Cinde Laras Cinta dengan lantaran seni asli Kalibanda. memang untuk Anda. Huda. Ada Rizka Nalurisa. Ada kucing ya. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku dan nyawa netramu. Duh ayu, opo sliramu ora krasa, solah bawamu tak gatekke saben dina. Iyo. Asik. Pengen nyawit sigaro uripmu, Jom. Kono kuwi to. Kaya gini rasane nandang asmara. Pingin balik anane ra ono liya. Apa teko siraku nyawang-awangku. Tegone aku. Kasara sabarku butuh tresnamu. Nganti sok kapan sliramu kersa ngandika. Elake rasa ora liya rasa tresno. Doa tresnan ojo teko ninggal utung lunga. Aeten
Sony. Sony Sayadi. Memang betul-betul. Iya. Wah, lolo. Iyo. Iyo. Yo. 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 Ayo Mas Kuncung. Singkat. Iyo. Ku berjumpa denganmu. Ya nyawa netramu. Hoa, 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 hoa. Apa sliramu ora krasa. Ngerasa apa, Ra? Iya. Owa-owa. Piye toh? Yo. Kaya ngene rasane nandang asmara. Rasane ra ono liya. Apa teko sliramu nyawang awakku. Asik sarasa merga nunggu tresnamu. Yo. Sliramu kersa ngendika. Yo. Ya rasa tresna. Ojo tinggal Ya, ya, ya. Heeh. Wes. Urung. Urung sido. Sidope urung. Heeh ta. Ayo, lagune apa iki, Nok? Heeh, nggih bacute napa niki mau enten request Oke, saking ah. Elin kon nyanyi dhewe bae. Mbak Rizka, Heeh. ngaturaken Sugeng Rawuh kalian Pak Bambang nggih. DJ Pak Babang Nggih, ada Pak. rawuh, Pak. Sugeng rawuh Bapak. Ngersakaken lelagon menapa Bapak? Oh, Bapak. Kok ya kepenak temen ya? Heeh, Ditakoni ora jaluk apa-apa iki tak kepiye to iki? Endi to Elin ki mau ki? Elinda. Kowe request nyanyi dhewe. Request nyanyi dhewe. Penyanyi kok request iki piye to? Heeh, penyanyi ora oleh request. Jane nek request iki nyanyi dhewe. Wah nyawer. Oh ya. Oh Ya. nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe Ora kok. apa-apa bangane nyanyi dhewe nek arep nyawer ben nyawer. Oh. Heeh. Sewu kok jare. Kesayangan Mas jare. Request-e Dek Elinda. Nek kono Dik, Dek no. aku piye? Kowe. Tante. Hah? Tante. Tante. Heeh, Du. Tante Aunty. Elinda. Aunty. Menyang- Aunty Elin. Nyawer berapa, Onti? Tante Linda. Lah. Dile mbak, dile tante, dile mbok Dek. Iki Sony kok ya. Iyo. Ayo yo. Alah. Sindi laras iki Mas. Cinta dengan lantaran seni. Bareng Rizka Nalurisa. Ada di Mas Huda. Kuncung. SPN Audio Sound System. Ayo golek. Ade. Cepet. Ade Busana. Lihat di makeup. Kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane tandang rindu
Durung. Janji suci ngantikanmu pingin. Ora aku nek lali to. Lali toh. Kelali ku iso. Ayo. Sing tenang. piye? Naik, Aju, Bu. naik. Keterangannya cetha nek Elin ki. Ayo, serang. Ora ming hoax, oh ta. Matur nuwun Dek Elin, panjang umur, sehat selalu, lancar-lancar rezekinya. Sesuk engko ngegersak lagu nyawer ya. Arep nyanyi. Rene. Gereten. Ayo dilawan sik Aja larang kuwi. Larang kuwi. Ora dadi regane. 3, 2, 1. Cinde laras yuk. Yuk.
Iya. Iya ya. Iya. Oh ini. Oh ya. Iya.
Ade busana lihat Divo make up kucuk ya kak sampun Mas Kunjung anting-antingnya sapa iki mau Anting-antingnya sampun Mas. anting-antingnya iki ya ayo Bapak Ibu ada request lagu, monggo yang mau request lagu boleh langsung gabung sama teman-teman Cindelaras di sini atau mau menyumbangkan suara Masnya juga boleh. arep nyanyi dhewe oleh. Nyanyi dhewe oleh, Arep duet request karo juga boleh. Duda ya oleh. Sing kaum laki-laki arep duet karo Mas Kunjung ya oleh. Mau nyawer-nyawer juga boleh, enggak nyawer juga enggak apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ning kok ketoke bangeten. Ora Mas, guyon Iya, Jam. Mas. Sing cerak meja iki ya tetep diparani nih. Sing cerak meja kuwi ngerti dhewe lho kowe lagune apa. Biasane. Siang Biasanya Pantoro apa? nek kuwi. Oh iya. Amplopane ku tekok mburi. Ning aja dikek nang isor gedang lho. Jeneng isor gedang bedane kuwi. Iya. Nah iya. Budu kok. Badhe ngersakne lagu napa, Bu? Oh. Wah, geleng-geleng iki. Nganu kok nek request ki ora Hah? kudu nyawer. Boten, Ora boten. kudu nyawer. Ha-ha. heeh. Nyuwun Tidak tok, harus ha-ha. nyawer, tidak harus Nyuwun nyawer. tok Tok. oleh to. Sawer itu bonus ya, Bud ya. Boong. Bonus gawe Bonuse dhewe. mae, heeh. Nah, nek wong nyawer ku padha karo Sedekah. sedekah. Nek wong sedekah kuwi terus rezekine lancar. Lancar. Mula nek pengen rezekine lancar. Nyawer. Nah, iya. Ngono. Ye, monggo garape napa Mas? Derek mawon. Sapa sing njaluk kasmaran? Iki sing mburi kok pegah dhewe sing kono kasmaran ki piye? Sik endi sik bener. Arep sing ngendi ki sing bener? Monggo derek Mas Parit. Sing ngempul, Kae sing ngempul. sing ngempul. Oh, ora jare Cun. Oh sing nyaron ya. Sing nyaron lagi kasmaran Jo. Sing endi? Sing kulon apa sing wetan? Sing kulon. Oh iya. Sing gawa supporter Mojong. Oh, lagi kasmaran. Iya. Ya. Dikei yo. Ya Udah yo. dinai, heeh. Darah ditutuk. Iki kok ya ono sing sida barang lho, Cak. Sida apa? Ya aku. Wis sida tenan. Wes.
Monora. Adane kok. Tapi sepon. Tampanono ta, Cuk? Tampanono ta, Cuk? Ora nek sampe. Ora kuat deh. Yo. Cinta dengan lantaran sendiri. Memang untuk Anda. Hits. Sony Cahyadi. Memang untuk Anda. SPN Audio Sound System. Yo ya. Ses. Ya ya oi ya oi ya oi Ya, itu. Opo aku iki kasmaran. Oh, caca yo. Ora doyan mangan. Opo meneh dolan. Ah tenang. Pengen ku ketemu dirimu seorang. Wong ayu tanpa ono rasa tresnoku. Yo. Iya iya yo iya iya yo ucap ya kak sika hoi asmaran muka-muka bisa ganti aslinya oh iya
Oh ya. Iya. Iya kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Bilang apa Mas Bojong? Matur nuwun. Iya. Iya. Oh iya. Slompret, slompret, kamu lumpuh. Bonang reyok ketipu bintan. Bonang kekeker sendro slompret belok. Barang kita menjongkrak kendali Kasih salam saking jadilan monggo Pak. Iya. Iya. Selamat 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 rahayu. Sedaya lepat nyuwun pangapun. Tarik yo. Kontur. Yo ya. Kontur. Yo. Yeay. Yo. Wey. Ayo. Yo. Kontur. Oh ya. Iya. Ayo. Yo. Yeay. Wey. Iya. Oh iya.
Yo. Yo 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 yo. Yuk. Selamat, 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 selamat. Ayo. Yo. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Yo ya. Yo. Oh ya. Tarik yo. Oh ya. Yo. Oh ya. Oh ya. Yo. Ngicir ngicir ini lagunya lama ya Tuhan dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja Tuhan menghibur hatinya. Yuk. Yo. Selamat, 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 selamat. Rahayu, rahayu. Kontur, kontur. Yo. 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 Yo ya. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo. Yo ya. Yo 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 yo. Yo.